Le nyosor milih. Yo.
Yup. Awas, ojo cekeli. Hup. Yo. Ora bingung, Bro. Oi. Yo. So. Hup. Yo. Us. Yo, tepuk tangan yo, Cak. Yo. Ayo dong. Yo, santune. Siang kek nom-nom. Mas, mabune remason lho iki. Kok ngisen ae piye? Lanange lanang gantenge ganteng, kuweleke muambu. Dinehne kancane kok iya. Pripun? No. Ngomong kowe. Ayo to Mas, sing pakem to Mas. Yo. Ki urung oleh saweran iki. Kudu semangat. Ya ora keluarga besar sing nonton ora ono sing nyawer iki. Piye? Mas niki nuwun setunggal Mas. Nyandak mboten? Nggih. Nggih ngaturaken sedalu dumateng Popo kalian Ibu. Ibu. Lah yo, Piye? ya buka sik. Salam sik. Tak bukae iki Kak mukadimah sik. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ora jawab salam muga-muga utange ora sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak dongano sing jauh mlebu swarga Allahumma. Amin. Iyalah amine kebriadiak. Kon jalap salam mencah. Nggih. Awit lumintuning Budi Aswawa mugi tansah tumedak tumantuk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya. Warating sagung dumadi lesantun raharja. Bisa ora? Basa ngendi ta kuwi? Planet. Kok iso ngono ki ngomongnya piye? Guru. Guru. Heeh. Lambemu gawe yang ngendi to? Iki ingkang tansah kula hormati sesepuh miyak bining sepuh ingkang tansah kinurmat. Lan ugi dumateng para katang-katang siswa seniman seniwati ingkang tansah cinaketing ing manah.
dalu punika wonten adicara napa niki Kang Acara Mas? supit. Supit Matane. bapak. Supit mbahmu Lah jare supit pengen telu nganti bapak Om. entek Lah iya. Jenengmu rene tak kenalke karo para kadang-kadang warga kene. Awas awas awas. Apa? Silau silau. Buka. Lah iya. Jare silo. Iso lapangan golep ngono. Ayo kene tepengan apa? Perkenalan sik. Perkenalkan, heeh. Ini maju. Nyandak ora. Mboten mriki mawon kula. Wis. Nggih. Napa? Wis cukup ya. Perkenalan sik. Tepangankan nami kula Arya mijil saking telatah Wonosobo. Nggih, adoh. Tebih-tebih iki mriki nyungkuyung dumateng warga masyarakat Ngawunggo. Nggih. Kalian sampeyan namine sinten, Dik? Manuk Astral iki. Mama. Ngomong dublek. Bek. Jenengmu sapa? Mami mama artinya apa? Jenenge sik jelas. Anake Mami Pak De. Oh. Kalian jenengan sinten? Kula nggih. Nggih mpun. Ngawur. Ayo, Yo, adine lagu apa piye? kiprah yo. Kiprah maneh. Iki urung wis sawerang urung Ya piye? Lah ya muga-muga dilagoni sak lagu lah ya engko ya muncul saka siji. Iki sing nyanyi ya kancaku dhewe. Sapa? Ana Mas dari kota. Oh, jo. Dhuwur kae. Dhuwur gendeng. Ana Kakung. MC kondangnya dari kota Magelang. Luar biasa. Apa nih? MC-nya dari kota Magelang. Kakung. Lah ya pokoke bengi iki Wis pokoke seniman Kakung. blek-blek ning kene. Seniman. Ki ana suhune. Lah ya saudara. Kok Windosari, Mas Didik kowe. iya. Pokoke seniman ngumpul kabeh bengi iki. Nyengkuyung gawe menghibur masyarakat Ngawonggo. Didongakno kanggo masyarakat Ngawonggo. Rezekine lancar. Ring panen yo lancar. Ning yo aja lali ngundang meneh. Ngundang sapa? Yo kabeh. Wis awake dhewe. Wong edan kowe. Yo saiki arek opo? Hah? Saiki menghibur men duwite ndledrek ning iki. Heeh, lah piye arek piye neh? Salto-salto neh. Nyanyi. Nyanyi sik. Yo. Lah iya dijogetno sik. Hah? Lagune Mangku Purel ngawur aja. Aja wong tuwa kok ya marai sing saru kok. Gundul pacul, gundul pacul cel. Kepalaku gundul. Apa? Yo, lagunya apa Kang Mas? Heeh. Napa? Request. Apa? Ayo dinyanyikan yuk Mas. Kita karo kiprah. Rezeki bopong. Hati-hati. Nah, salim dulu tos. Iki ya alon. Ya Allah. Nah, iki adike. Iki njaluk saweran kae mbake sing nang nganggo kacamata. Njaluk saweran mbake sing nganggo kacamata. Lah kuwi nah. Ayo. Nah, paringi ora? Jang. Lah temenan. Ora. Ya. Ojo rebutan. Lah. Ayo. Bagi wong telu. Wis. Iki lagu apa harapan iki? Wis, karo goyang. Ayo Mas John, dikei lagu apa? Terima kasih. Jan, moga-moga akeh rezekine.
siang pantoro ratri Asik, yo. mung eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang dasulakri. Malah gendeng ngopo kewaranganmu toh apane kok mambu pindang ora mandrok kapokmu kowe iki nyambet gawe batine tok nyambet gawe ndongkrok kena basa Wonosobo ngapa deke dongkrok wae jejeg wae deke ngene ngapa ya ora apa-apa karo Mama Sabaya ning ngapa ya yu Rika pada ora ngabarane ngapa ora ya kowe aku ora gambarane ning ngene piye ayo salto yo men disawer yo yo. Aja guyu. Wong mike macik digoyo. Saniki salto mliyen malih nggih muati buaya mlenter apa-apa. Bar kuwi pamit kula. Mboten kuat niki pun aduh lato-latone kula. Kayak mendo toh. Oke lho, Mbak Inces, mana Mbak Inces ayo. I love you, ayo saweran ayo. Yo. Sang Parawadya Baladewa Orangnya ada kurang jawab weh.
tok. Sia, no, ala kadir-dir, aja saru masuk kadir-kadir. Ya aja, matur suwun ibu, matur suwun mas. Wait. Bocah cilik. Ngenyang. Yo, iki jame. Wis mepet. Awak dhewe pamitan. Matur suwun sedok. Ngusik nang pamitan oleh. Masalah ngusik lho. Hilih ki apa ganjel-ganjel. Kowe iki lanang kok yo. Nggon kowe bergedel. Yo cilik ana aku kok yo. Nggih matur suwun sedaya mawon sampun berbagi rezeki. Tak dongano lancar rezekine panjang umur sehat selalu. Pokoknya guyub rukun sukses maju ke depannya untuk desa warga Ngawonggo. Nggih, semonten ugi kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapuntene wau kula geguyone mboten enak ning panjenengan lan kelakuan kula sing kaya kethek. Kula nyuwun ngapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. WSM masuk.